Selamat pagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kabar guys. Muga-muga kabeh saat ini dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu ya guys ya. Ya guys, sarapan guys. Hari ini hari kedua, lehku semangat pengen ngonten meneh guys. Lagi mau ditukoke sarapan karo bojoku guys. Cemilan, gorengan, iki jenenge kelenyem guys. Kambe iki jenenge apa iki? Lento guys. Jadi nek esuk iki biasa ning sekolahan ngeterke si Dapi bojoku. Ning sekolahan ki ana wong dodol gorengan guys. Sayur. Lagi tukoke kelenyem. Kelenyem isine gula Jawa guys. Nah, tenan. Piro iki nek sampeyan iki? Piro? 2.500 guys. Prendilan-prendilan ngene iki. 2.500 isine 5, berarti sijine 500 guys. Yang ini iki lho. Kelenyem guys. Nah, tenan guys. Bahane saka telo. Soalnya nganu guys. Aku ki nek esuk ngono kuwi jarang banget sarapan. Sarapan iki rada awan ngono. Sik goleki. Biasa nunggu counter ki yo ngene iki. Lagi harus syuting digoleki. Nggih, monggo. Ini berapa hari ya? 7 hari. Sik pundi? Sing 27 ribu. 27 nggih 7 hari. Nyampe sekarang Kamis nggih. Nggih. Senin. Masih jangkau nggih. Kemis tekan Senin. Heeh. Nggih, tergantung anu penggunaane. Kalau untuk jaga-jaga kok. Nggih. Kurang. Nggih. Ngene to oleh pripun HP-ne? Mboten saged niku. Oh. Nggih. Yo wis. Niku Wong mesine. Zaman ra enak empul niku ki anu gur atas agek benah-benah ngoten to. Nemu. Niku nang kerdus kok. Niku pun mboten saged Oh, mesine niku. XL. Nggih niku di Excel nggih. Nggih. Sampun? Ampun. Nggih. Kondure 25 dados e. Niki HP-ne sekalian di asto nggih. Nggih. Nggih, mboten saged niku pun parah niku. Expired. Nggih. Kasih ya. Nggih, nggih, monggo-monggo, suwun. Alhamdulillah, Lur. Jadi ketisuk iki mau ya wis ana beberapa pelanggan sing teko. Ya, perjuangan Lur. Perjuangan ndek counter saat ini bukan lagi perjuangan ya. Ndek counter saat ini di fase bertahan Lur. Di fase bertahan. Soalnya counter ki saiki tidak seperti masa kejayaannya di sekitar tahun 2000-an itu. Gat buka sampai bengi sampai tutup kuwi rame. Tur nganu hargane itu bisa dikatakan renyah. Renyah ki untungnya lumayan. Saiki wis pelanggane sudah, untungnya ya wis angel. Batine wis angel soalnya nganu apa jenenge saka konone muda
Oh guys, kuota iki sawanane muda terus karo nganu pelanggane saiki wis sudo akeh. Wis akeh sing do pasang wifi kuwi lho guys. Dadine saiki yo boleh dikatakan turun drastis 50% saiki counter iki. Saiki dalam fase bertahan. Bisa bertahan sampai seperti ini alhamdulillah karena nganu guys. Kanca-kanca counter iki wis banyak yang sudah pada gulung tikar, sudah pada wis do ganti usaha ya. Ono sing wis dadi ojol ya, driver ojol kuwi, ono sing ganti dodol sembako, ono sing dadi iki apa jenenge kerja ning pabrik ya. Jadi nganu counter itu di ujung tanduk ke depannya karena wis diserang karo kuwi lho wifi. Artine pelanggane semakin lama semakin berkurang lah. Iki sing marai aku bertahan iki yo servis HP lur. Servisan HP iki alhamdulillah kena dijagakno. Iki nggonku servis tempat kerjaku guys. Nah. Yes melangkrak ngene iki. Kondisine kaya ngene iki. Diresiki engko ya wis bali ngene iki nek. Dadi ngantek kadang-kadang ya males ling resik-resik ya men ngono wae. Reget ra apa-apa sing penting menghasilkan ya guys ya. Ya, tadi iki HP ini tak delehke nggon tripod ya guys ya. Dan karena apa jenenge counter wis mulai di ujung tanduk, mangkane iki aku mulai terinspirasi karo koncoku sing wingi sing dudohne gajian YouTube. Iki aku semangat maneh kayak konten YouTube guys. Belajar vlog, belajar ngonten, yo men tambah pede, men tambah luwes le ngomong, men tambah iso nemokke treatment sing pas ya guys ya. Sementara aku dandan omah ya urung rampung. Ya disambi-sambi kabeh tak sambi guys. Iki masang keramik guys. Keramiknya keramik cuilan ngene iki guys. Bola-bali tak dudohne ya. Ya men rapopo. Nah. Jadi iki keramik iki keramik bekas ngene iki tak kathok-kathokno ngene iki. Nah iki keramik sing bekas ngene iki. Iki bekasane. Ya kuwi pendidi teng Besasi. Dadine ngene iki dadine. Lah iki agak entuk sepiro iki isih kurang. Iki bakale tekan ngarep kono, tekan counter kono, guys. Ya urung rampung. Alon-alon sak tekane. Selehke meneh HP ini. Jadi semua berproses ya guys ya. Prosesnya itu tidak mudah, perjuangannya itu tidak gampang. Jadi awal mulane aku omah-omah karo mbok wedok iki kan ya. Mulane kan ra duwe apa-apa to, guys. Apa meneh kok omah. Pit motor wae aku ra duwe lho, guys. Zaman aku nganten anyar kuwi aku mung pit ontel. Pit ontel. Nyandine mung pit ontel. Pit jengki. Dengan berjalannya waktu akhirnya counter rame berkembang, bisa tuku motor ganti motor. Jadi pertama CB terus ganti Supra ganti Karisma terus suwe-suwe iso tuku gerobak, iso tuku omah iki ya. Iki gur saka counter iki, guys. Ya, alhamdulillah disyukuri wae. Perjalanan hidup selama 15 tahun mengarungi bahtera rumah tangga. Yes, enek wae lika-likune ya. Pernah duwe utang neng bank, pernah duwe utang neng kanca. Ora sithik guys utangku nggih ben.
aku utang tuku omah iki karo tuku motor kuwi dhisik kuwi aku duwe ceritane duwe lebonan guys, duwe lebonan setiap bulan kuwi hampir 5 juta tiap bulan, hampir 5 juta selama kurang lebih 10 tahun. Awalnya tak cukup 5 tahun guys, 5 juta kuwi per bulan. Nah akhirnya rumangsa kabotan toh guys, ora kuat, tak perpanjang tenor dadi 10 tahun, ketemune tiap bulannya 3 juta. Dan alhamdulillah utangku rampung sekitar tahun 2000. Rampung kapan? Utangku? Ya? 2019. 2019 utangnya rampung. Alhamdulillah. Jadi utangnya rampung ki kurang luwih wis entuk 5 tahun wis ra utang. Alhamdulillah, insyaallah aku wis utang bank mulai 2019. Dan setelah itu akeh banget relasi-relasi bank-bank sing kemarin-kemarin salah-salah bank kuwi yo isih do rene. BMT, BNB, Mandiri, BRI, terus yang siji ngendi Insani, itu masih ada beberapa sales yang sok mampir ini, sok WA. Ono bank plecet barang. Aku pernah utang bank plecet sing minggon ki, guys. Jika 500 apa sak yuta engko ndak minggune setoran. Aku ngarani dhisik seton ya, aku pernah jikuk seton kuwi. Ya, sing jenenge Mase seton kuwi ya sering mampir jian. Nawari duit, piye bos, tinggali ya bos. Piro 1 juta, 2 juta. Aku kan wis prinsipku wis wegah, wis ora golek utangan kok. Alah bos, nggo nyambung-nyambung bahasa temburan. Karena ya wis pokoknya ora ya ora. Dari bank, dari BMT begitu juga mereka yo datang WA. Soalnya iki aku ngene guys, aku selama aku ndek utang neng bank atau yang lainnya iki kabeh beres. Tur wonge api-api. Ora pernah suloyo aku. Dadine mereka itu selalu nawani terus. Bahkan sing BMT ya guys ya, tak ceritani. Aku ngomong, "Mbak, hari ini tak lunasi, tolong datang ke sini atau sekalian agunannya dibawa." Aku kan nangis loh. Nangis mergone dia nggawe status, "Ya Allah, sing apik-apik kok do dilunasi." Ya piye meneh, wong aku ya wis jeleh, wis manoh, guys. Wis semono tahun ndek utang. Soalnya ndek utang kuwi ya berat, guys. Harus pikirannya kenceng. Ya. Ndak sajine mikir lebonan. Dadine aku kuwi dhisik iki ndek utang ki ngantuk. Tanggal iki BRI, tanggal iki Mandiri, tanggal iki Insani, tanggal iki BMT, engko ndak setune Mas Seton. Apa ora kopior? Kopior. Tapi alhamdulillah saiki aku wis ora ndek utang, saiki gara-gara yes apa jenenge nyelengi dandan-dandan omah. Lagi aku duwe PR motor kuwi barang mesine kan Suloyo. Oh iya sesuk arek tak rencana tak turun mesin guys ya. Iki ya suwe ora tak tokno iki ngantek bleduk tok guys. Soalnya ndekku ki pinggir dalan. Pemene ketiga nek pas dalane rame bleduke jan. Oh, kayak ngiram, guys. Guys ya. Jadi ngono kuwi ceritane ya. Ya sebagai intermezzo ya, guys ya. Perkenalan ya. Oke.
Ngono wae kontenku di pagi hari ini. Sehat selalu buat semuanya. Ngodinongo muga-muga kabeh diparingi lancar usahane, diparingi bagas waras, diparingi limpahan rezeki, rezeki yang halal dan barokah. Ora kudu akeh, guys. Sing penting halal dan barokah. Apa gunane akeh nek ora halal ya? Korupsi akeh ning ora barokah ya lho ya. Oke, dilanjut lagi konten berikutnya. Mohon dukungannya, like, subscribe, dan juga komentar di kolom komentar. Aku meh nganu guys, meh gawe apa jenenge gerobak songkro, tinggo ngangkut iki. Nah, tinggo ngangkut iki guys. Box speaker karo power menawa entuk tanggapan ya. Jadi aku wis duwe roda nih, roda songkro iki meh tak gawe gerobak. Cilik-cilikan ya. Yang penting muat tinggo sound, tinggo tape nek enek tanggapan. Nah, targetku tanggapan iki sementara ini untuk nganu guys, apa jenenge? Takziah layatan. Kursa RT kene. Nah, iki dadi ya wis wingi tak umum wis tak warak-warak tak informasikan ke grup RT bahwasanya RT kene wis ono sound system ya besok bisa pakai ini. Insya Allah saya tidak memungut biaya alias gratis. Jadi ya berbuat baik ya guys ya. Nyelengi tinggu akhirat guys. Ora kur nyelengi dunya tok. Ya mikir ke akhirat. Celengane dunya oke tapi celengane akhirat nol kan ya. Percuma ya guys. Oke guys, terima kasih buat semuanya. Sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.